sawijining desa, Moza lan ibune manggon. Moza nduweni sifat sing cemburuan banget. Ing wayah sore, Moza njaluk izin marang ibune kanggo mlaku-mlaku santai lan nikmati hawa ing wayah sore. Bu, aku izin mlaku-mlaku sore ya. Iya, hati-hati nak. Tekan ing area taman, nalika mlaku, dheweke noleh menyang kancane sing ana ing salah sawijining omah cedhake taman. Bu, iku bukane Intan awake kanca-kancane ya. Arek-arek teko ya gak ngejak aku dolen. Stres. Ora desa saka papan kono, Moza weruh ana bakul es teh. Amarga Moza ngelak, Moza mutusake gawe tuku es teh. Mumpung ono wong ndelok es teh tak tuku rek mau pengelak. Pak, tumbas es teh tunggal. Tenan, Pak. Mangel. Sakwise perjalanan mulai, Moza rada nesu amarga ora dijak kanca-kancane dolanan. Kesel rek dina iki. Kancaku dolen gak ngejak aku. Nalika perjalanan mulai, Moza ketemu karo kanca-kancane sing ing taman iku mau. Ya Moza, kamu teman di gak laku-laku sore karo tuku es teh. Kata di sore. Arep tawakmu. Ya arep. Suwun. Ing mburi SMA-ne Moza duwe niatan gawe ngerusak koncoan-koncone iku. Isuke amarga isi preyan sekolah, kanca limo mau mutusake gawe balik ing taman gawe ngobrol santai. Kemudian sekolah, tapi aku gak kangen dari sekolah. Halo, aku kangen dari sekolah yang sering kayak gini. Gue lain. Iya, kegiatannya apa? Ternyata enak-enak. Ternyata gini habis minggu di sekolah. Iya. Iya, Kak. Apa kalian lagi nih? Lo mau gini mek ngomongan biasa kok teriak sekolah. Aku oleh gabung dah. Iya, ininya. Biasa ya. Sawise iku dumadakan Moza njaluk dadi bagian teko sekoncoan limo iku. Rek aku oleh koncoan karo kalian dah. Tenan dah. Suwun. Amarga dina wis ketok peteng, sekoncoan iku mutusake gawe mulih. Wis suruh ayo gak mulai ta. Iya, ya wes suruh. Ayo daripada kepengen. Yo, hati-hati nang dalan. Intan lan Herlina mulai bareng amarga omahe padha searah. Ya wis ayo kita mulai. Iya, ayo. Amarga wis ganti dina, sekoncoan iku padha kumpul maneh ing taman kaya wingi. Tapi dina iki sekoncoan iku padha nggawa buku amarga gawe sinau bareng. Moza duwe rencana gawe ngerusak kekoncoan kanca-kancane. Moza duwe niatan gawe ngefitnah salah siji saka sekoncoan iku. Apa nek rencanaku tak lakokno gawe rusak kekoncane arek-arek. Moza niate arep ngefitnah Herlina. Yen Herlina kuwi bocah elek. Dheweke milih Herlina amarga Herlina iku salah sijine saka kanca sing duwe sifat meneng. Ketika padha kumpul lan sinau, padha krungu swara azan asar. Banjur padha mutusake gawe salat dhisik. Wis azan, aku nek salat sih. Yo ayo. Sampai segala anak ini. Aku. Moza ora gelem kelangan kesempatan kanggo ngerusak persahabatan lima koncone iku.
dheweke mutusake kanggo pura-pura halangan amargi ora elok salat. Wis titip karo marane yo. Ya wis aman. Nalika kanca-kanca padha sembayang, Moza tumindak dheweke buka salah siji tas. Kancane las mutusake ngelebokno buku matematikane ing jero tase Herlina. Dheweke langsung mindah supaya ora ngerti sing ditindakake. Sakwise kanca-kancane padha mari sembayang. Wis mari ta salate. Wis ayo lanjut maneh belajare menyang sekolah. Iya, ayo. Liyane padha sibuk sinau. Lan aku pengen ngomong loro. Ngomong apa? Ayo melok aku. Iya, ayo. Aku pengen ngomong jenenge buku matematikamu lho disinggah nambah Herlina. Masa sih, Zal? Gak mungkin Herlina koyo ngono. Coba cekan dhewe nang iku nek disinggahno. Tapi masalah Zal, koncoan Herlina iku wis suwe, gak mungkin arek koyo ngono. Gak tanje cobaan cekan. Nek gak percaya ya wis. Ya wis, kono cek-ceki. Masa sih Herlina koyo ngono? Gak ero tan. Sakwise ngomong karo Moza, Intan ngecek tase Herlina. Arep buktino apa sing diomongno karo Moza ternyata. Saya Herlina temenan yo bukuku. Ya iki kan bukuku. Jadi bener ya apa sing diomong nang Moza. Dheweke ngerasa dihianati. Menene sakwise muli sekolah kancane ana tugas kelompok lan kebetulan sekonco aniku dadi satu kelompok. Lan padha mutusake sakwise muli sekolah padha ngerjakno nang omahe villa. Assalamualaikum. Iki wis ubane. Soalnya dadi repoti. Iki gak ngrepoti kok. Wis mun ya. Iya. Aku tangan jadi sik ya, aja dioke dhisik. Yo. Mlebu ing jeding, Revan lan kanca-kancane banjur njupuk ngombe amarga wis ngelak lan ora ngenteni villa. Nalika iku Intan badhe ngejah Herlina ngobrol gawe bahas masalah buku wingi. Ya, aku pengen ngomong sesuatu sampe awakmu. Iya, jujur aku kecewa sampe awakmu. Wis tan aja emosi dhisik, bekne salah paham. Tapi aku bener-bener kecewa sampe awakmu. Iso-iso ae aku njupuk bukuku. Lah aku gak ero ya buku matematika aku gak jupuk kan. Halah jujur ae ta. Gak aku gak ero apa-apa yang ngerti. Coba delok napasmu. Sih. Terus iki apa barang bukti buku iki kan ndek awakmu. Tapi aku gak ero apa-apa. Ini aku kecewa mbak awakmu. Iso-iso ya aku njupuk buku. Ya wis sebulan ya, tapi saya gak ero apa-apa. Wise meneng-menengan, akhire Intan mutusake gawe ngongkon Herlina mule. Amarga dheweke kecewa ambek sing dilakoni koncone wingi. Terus ini mana kene aku ya wis kecampuran nang awakmu. Ya wis lek ngono, lek kan aku sing salah, tak polisi. Yo wis mendingan mulai sih tentang masalah ini. Wis assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki kita menang waalaikumsalam. Jure Herlina iku wis mule. Awakmu yakin nek jenengan cukup buku? Bukannya aku tuduh.
dina sakbanjure kedaden iku, sakwise Villa ora sengaja liwat ing cedhake omahe Moza, dheweke krungu apa sing diomongno Moza karo ibune. Sawise Villa teka omah, Villa ngongkon kanca-kancane badhe kumpul ing omahe. Apa kok koyo ana sing penting? Kalian update akan nyanyi masalah bukune Intan. Sing ngerancanakno iku Moza. Bukan bener apa sih tak omongno. Aku mau mulai sekolah, krungu arek ngomong karo ibune. Lah mau jawab teko ya ambek aku. Terus sepurane ya kapan nyambut murid-murid awakku. Ya gak apa-apa. Omahe Villa ana Afif lan kancane liwat nanging ora sengaja nabrak Moza. Afif lan kancane kuwi muli saka bal-balan. Sekanca iku padha krungu lan marani asal suara kuwi. Suara apa itu? Ayo didelok. Kamu saya gak sih sing tipe ya ditulungi. Ya wis saya. Van lan kanca-kancane kuwi badhe marani asal suara iku. Moza kena apa? Afif lan kancane banjur njaluk sepura menyang Moza. Intan lan kanca-kancane banjur ngajak Moza ing ngarep omahe Villa. Saya gak apa-apa kasih kile. Apa akhir-akhir ini kok kalian rada ngadu ke aku? Jujur ya aja, aku seru sebenarnya. Kayak awakku yang fitnah Herlina suami Sepurane yo. jujur aku kecewa ambek awakku. Iya. Akhire Intan lan kanca-kancane nrimo Moza gawe kekoncoan maneh. Aku mau mari iku resmi kancaku nyinggakno buku matematikae. Bukan aku sih. Ya soalnya aku iri. Gara-gara aku kancanku kayak ngono, makanya aku sing kayak ngono. Iya, aku saiki wis dimaafno, aku saiki kekoncan bareng-bareng. Iya. Amanat sing iso kapetik saka drama iki ya iku sepiro kuwate persahabatan ojo nganti bubaran amarga gara-gara hal sepele. Lan sifat iri ati iku kudu diilangi amarga kuwi awal saka kejahatan.